الملك الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وقال الله تعالى في الكتاب الكريم ومن آيات أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها wa ja'alla minakum muwaddah wa rahmah wassalatu wassalamu ala srafil anbiya ilmul mursalin wa ala lihi ajma'in amma ba'du wanten arjani pun bapak ingkan mengugati bapak mujiman yang sekeluarga ingkan tansah kalau hormati saking kadang pesan sutrisno ingkang dahat kinormatan Bapak Naib ingkang tansah kalau hormati ugi Bapak paladesa, Desa so ibu so perangkatipun ingkang tansah kalau hormati ugi tokoh masyarakat tokoh adat tokoh agama ingkang tansah kalau bekteni Para tamu kakung semono putri ingkang satuhu kala bekteni ugi mboten kesupen kadang muda taruna ugi ingkang tansah kala tersenani sepindah raos muji syukur wonten ngarsa dalam Gusti Allah ingkang sampun paring nikmat di dumateng kita sedaya Kati kulo dalah panjenengan sedaya ing enjing antik siang menika saget silaturahmi wonten dalemipun Bapak Mujiman yang keluarga mboten mangih halangan setunggal penapa ugi kanthi waosan tahmid alhamdulillah mugi-mugi hajat Bapak Mujiman yang keluarga ngantos purna ningkati mboten manggih halangan setunggal penopo Salawat seiring salam kunjuk wonten ngarsu dalam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi ingkang kita sedaya antu-antu syafaat so pertolonganipun benjang wonten yaumil kiamah amin Ing ipun, kalau ing mriki minitados pranata adicara badhe maosaken susunan adicara ing dal enjing menika kangge adicara ingkang sepindah monggo menika atur pambuka kelajengaken angka kalih nggih menika atur pambagyoharjo acara ingkang angka 3 nggih menika acara ingkang kalih ngnika kalam Ilahi angka 3 pembaki arjo, sekawan pasrah gangsal penampi 6 ijab selajengipun doa lan penutup menikulah adicaro ingkang badai kelapahan mukim-mugi boten manggi halangan setunggal penaapa bramila kangge miwiti kangge acara ingkang sepindah kangge atur pembuka monggo sareng-sareng dipun awiti kanthi waosan basmalah sesarengan Bismillahirrahmanirrahim Matur suwun Dungkap coroing ing selajengipun nggih menika waosan kalam ilahi ingkang dipun waos dening Ibu Patria dal kula sumanggahaken السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلقكم من من <applause> تراب <applause> <applause> What

ان في ذلك لايات لقوم يسمعون صدق الله العظيم <سؤال> والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته Mas Sumbahwun Ndungkap adicara ingkang angka 3 inggih punika atur Bambao Harjo sakking penjenang inipun Bapak Kardi kalau sumanggaken Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kepareng matur ngambil kamardikan panjanan sami Kados anggenipun kadang sinoman Ngeladosakan pasogatan dedaharan sarto unjuan sampun sumatio wonten ngarso panjangan sami Para saking keparengipun Bapak Mujiman sekalian ibu panjenengan sami dipun aturi dahar saha ngunjuk kanthi ingkang kagem sekeca sumangga kawula dherekaken Nun, para pepunden para sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang satuhu puno ing pamawas leda ing pitutur luhur Minangka sesembaning putra wayah ingkang pantes pinundi saha kinabekten. panjenanipun para pangemban pangembaning praja. Satriya ning negari Songsong Agunging para kawula dasih ingkang pantes sinudarsana. Langkung-langkung dumateng panjenanipun pangembaning desa Desa Sukamaju ingkang tansah kawula hormati. panjenenganipun bapa kiai bapa alim bapa ulama ingkang rinten dalu tansah kitab suci wahyu ilahi minangka panuntun keblating manembah para kawula dasih ingkang satuhu luhuring budi langkung-langkung dumateng sagunging para tamu kadang pisan bapa Suhardi miwah sakula wongso ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan. Dateng kadang muda, mudi, taruna tinepangan ugi cecaketan ingkang tansah dipresnanan. Langkung rumiyin sumangga kita tansah muji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking berkas, saha rahmatipun kula lan sami saged saged rawuh wonten dalem pun bapa mujiman kanthi wilujeng boten mangke alangan satunggal ing punapa amin allahumma amin selawat akan salam monggo tansah kita aturaken lan kita sanjungaken wonten ngarsa dalem junjungan kita nabi agung muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo syafaatipun wiwit kita kesang wonten alam donya ngantos dumugi benjang ing yaumil kiamah Mugi kulolan panjenan sami pikantuk pertolonganipun baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Amin Allahumma Amin Nun meradopo awet saking keparingpun bopo mujiman miwa ibu sekalian Kaulo tinanggenah hangaturaken puno pengkang dados kewajiban kaulo nampi dawuh panjani pun bopo mujiman, bopo mujiman, bopo mujiman Awit Bapak Mujiman boten kuwawi matur piyambak wonten ngarsa panjenengan sami pramila kawula minangka sulih salironipun Bapak Mujiman langkung rumiyin Bapak Mujiman ngambali atur dumateng sagunging para tamu Sugeng rawuh dumateng para tamu Bapak-bapak saha ibu sugeng pinarak kanthi martikaning panggalih Bapa Mujiman ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng para tamu ingkang sampun kersa paring donga puji pangestuti dumateng Bapa Mujiman anggenipun mengkugati ing wekdal sak punika mugi-mugi acarinipun nipun saget kalampah kanti lancar mboten manggih alanganam satunggaling punapa-punapa amin Allahumma amin Pramila punika bapa mujiman ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng para sanak kadang tangga tepalih pawong mitra ingkang sampun kersa paring pambyantu ingkang awujud beya tenaga ugi ego praktikal saehingga acara resepsi ijab kabuli pun keng putro yang sesilih roro ayu eka mujayanti yang kang bade kadaupaken kalian putroni suhardi ingkang kang bidalem wanten yang jalan pandan desa panarja oh nyun sewu <laughs> Jalan Brantas Desa Wanarja Unit Sedoso. Salajengipun Sa Bapak Mujiman ugi ngaturaken agunging samudra pangaksami dhumateng para tamu sadaya mbok bilih anggenipun Bapak Mujiman nampi Karawan Panjenan sadaya kirang tanggap kirang tangguh kirang aruh miwah kirang suguh pramila bapa mujiman namung ngaturaken nyuwun agunging samudra pangaksami bapa mujiman boten saged paring lelintu li punapa-punapa bapa mujiman namung nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi sedaya kesaenan panjenengan sedaya pikantuk lelintu ingkang matikel tikel saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Pramila punika budidayaning bapak mujiman tebih saking sampurno, Mbok pilih anggenipun kadang muda taruna para jululadi anggenipun lelados dumateng para tamu sedaya kirang sopan saha kirang santun, kirang tata trap angen anggen ngatoraken. pasogatan, pasugatan. Wonten ngarsa panjenengan sami bapa mujiman tansah nyuwun agunging samudra pangarsami Namung semanten saking kawula mbok bilih wonten kiranging suba sita tandang tanduk tuwin tata krami anggen kawula matur wonten ngarsa panjenengan sami kawula tansah nyuwun agunging samudra pangarsami Saklajengipun Bapak Mujiman ugi ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi mirunggan ngantos sak paripurnaning gati ing pawiwahan punika. cekap semanten Mbah Bila Taufik walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Deninge matur sembah adicara ingkang angga sekawan nggih punika atur pasrah calon pinanganten saking panjenenganipun Bapak Rahmat. Wekdal kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sak dengi pun Kawula yonbanga Puten matur non sangat demateng pranoto adicara ingkang sampun maringi wedal dematengwala kagem ngaturaken atur pasrah wonten ing pahargian Wal Matul urus saha pawwipahan upacara serassahan meikang Namung kados tages sinamber gelap. Ketir-ketir raos sing pikir, Pak. Awit basa ingkang dipun agem kala wau, basanipun Jawa asli tata tertitis. Kanthi menika kula badhe ngagem basa Jawi wonten ing Unit Jalan Brantas mawon, Pak. Menawi wonten kirangipun nyuwun pangapunten. Namung Kaulah awalnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aun tu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi kawil fi kitabil karim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min angfusikum ajwa jalitas ilaiha Wa ja'ala baynakum mawadata warahmah ان في ذلك لآيات لا لقوم يتفكرون اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خاتم النبيين وعلى اله وصحبه اجمعين La hawla wa la quwata illa billahi al-alil adhim Qallallahu ta'ala fi kitabil karim A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alladhi khalaqakum min nafsi wahidah Wa khalaqa minha zawjaha Wa basa minhuma rijalan kasiraw wa wattaqullahalladzi tasya'alu nabi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba al ayyah amma ba'd hadratal muhtaramin para alim para alamah ingkang tansah kawula mulyakaken kawula taati menapa ingkang dados soho saha fatwanipun dumateng sedaya para pepunden sesepuh, pinisepuh minggah aji sepuh ingkang satuhu kinabekten dumateng panjenenganipun bapak ingkang ngasta pusaka adil wonten ing desa Suka Majeng wonten ing tlatah Telomoyo menika ugi sakandahanipun nun injih bapak kados bapak RT ingkang tansah kawula hormati dumateng panjenenganipun Ingkang pusakan pusakane adil wonten ing Desa Wonorejo non injih Ibu Kepala Desa njenj menika Ibu Malinagatami saha garwa lan sedaya andahanipun non injih Bapak Kadus saha Bapak RT ingkang tansah kaula mulyaaken dumateng sedaya Bapak pengajengipun BPD tuwin anggotaanipun ingkang hadir wonten ing Walimatul oro sapa wiwahan upacara serasrahan nika ugi ingkang tansah kaula hormati langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Mujiman saha Ibu Martini lan keluarga Ibung Agengipun ugi ingkang tansah kaula hormati mboten supe demateng pengajeng panginggilipun wonten ing agami wonten ing Margitelomoyo menika Nun Injih Imam Masjid imam musolla imam sura saha imam langgar ugi ingkang tansah kawula takzimaken dumateng akhinal karim panjenenganipun muratil auqat ingkang sampun maringi wedal dumateng kawula ugi ingkang tansah kalau hormati dumateng para bapak para ibu saha para sederek kakung semono putri ingkang dhateng kehormatan lan dumateng sedaya para rawasdaya Ugi ingkang boten saged kaula sebat setunggal, bapa tunggal asma utawi jabatanipun ugi ingkang tansah kaula hormati ugi. Sadèrèngipun kula nyuwun sih pangapunten ingkang agung hawit kula sampun kemawantun gempil kamardikan panjenengan sami kalanipun panjenengan sami sawek sekeca wawan pangandikan. Soa Kaula Mawantu-wantu, nyuwun lume samudra Pangasami, Hawit Kulo cuman toko, ngatet so jejsa jemeng wonten ngasa panjenengan sami menika, Mbo tenamung ngirangi trapsila, ngirangitatakrami saha Nilarsupositita. Hawit aning ngetip papan soa ka wontenan ingkang makakaten, Kulo Nun kepare ngomatur,minaangka tin langing basa,cundakaning atur saking panjenenganipun, Bapak Suhardi adalah keluarga Ageng wonten ing pahargian wali matul urus soho pawi upacara serah-serahan menikah. Kegandengan panjangan Bapak Suhardi, ing katitik wedal punika boten kuawi matur sarana pribadi. Hawit nembing rasaken bambang penggalih, suka pari suka, pikantuk sung-sung tali nengka tersenan engkang tanpa pepindan kantipun iko kaulong atuk jejer ingkang hanyulihi Salat jengipun Bapak Soeharti sepindah ngatur salam taklim dumateng panjanganipun Bapak mujiman soho ibu ndalah keluarga agengipun kantipun wasilah kalimat salam Assalamualaikum Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Kante pepuji. Mugi-mugi bapak mujiman tuwin ibu ndalah keluarga agengipun tansah pinaringan sih rahmateng pangeran, cinelakno ing suka rahayu lan tinebihno ing godho rencana ingkang sami pinanggeh. Kapengkalehipun Kawula menongso sesoleh talangaturipun saking Bapak Sohardi lan keluarga agengipun. Ogih matur nuwun sanget dumateng panjenenganipun Bapak mujiman saha keluarga ingkang sampun kersa nampi rawuh kawula wonten ing silaturahim enjing menika. Kalian maringi papan pinaraan saha samudayanipun ingkang maneka warni menika. ananging mbok pilih kawula serombongan anggenipun silaturahim menika tasih kirang nuju prana utawi unggah-ungguh trap sila dumateng panjenenganipun Bapak Mujiman saha keluarga ingkang kinpun kawula nyadung tuka ingkang tanpa pepindan. Para Bapak, para Ibu, para sederek kakung semono putri ingkang dhatin hormati ogi langkung-langkung dumateng Bapak Naib utawi Bapak PPN ingkang tansah kawula takdimaken ugi. Salajengipun kawula wonten ing mriki tinanggenah pikantuk amanah saking Bapak Suhardi dalah keluarga agengipun pikantuk utawi kapureh hamasrahaken keponakan kawula ingkang peparab nggih menika Bagus Triher Sukoco SC bin Suhardi engkang badhe kadapaken dening panjenenganipun Roro -ro Ayu Eka mujayanti binti mujiman mugi mugi sekedap malih badhe ijab kolaken kalian panjenenganipun bapak naib nika kanthi Ka titik wonten ing medal nika kanti wasilah bismillahirrahmanirrahim keponakan Kaula ingkang peparap, Gih menikah bagus Triher Sukoco SE bin Suhardi. Kau lo aturaken, kau pasrahaken. Kanti sukor yang penggalih demateng panjenenganipun, Bapak mujiman tuan ibu Soho keluarga agengipun. Ananging punakan kau lo menikah tasih cubluk pak. Babakan perkawis, gih menikah ilmu peberayan. Tetos Anggep menapa menika keponakan kula dipun anggep dipun akeni minangka putranipun piyambak menawi wonten kirangipun dipun aturi priksa. Menika ingkang kampung sepindah. Ugi keponakan kula Triher Sukoco SE menika kula pasrahaken dumateng sedaya lingkungan ingkang wonten ing tlatah. Nggih menika margi telomaya mugi-mugi katampi kanthi syukur nang penggalih saha ikhlas manah. kaping tigaipun mugi-mugi uh, keponakan Kaula menika ugi Kaula ataturaken Dumo teng Mu Taruna ingkang sampun wonten kabiasanipun wonten ing menika tlatahtelmoyo menika mugio saged ngikuti kabiasan kabiasan ingkang sampun kalampah wonten ing margi Atelamoyo uh, menika ugi wonten ingiki Kawula pika untuk amanah. Kaporeh masrahaken menapa ingkang sampun kaasta dening abesan wonten ing tratah unit dus desa Jalan Brantas menika nggih menika oborampe ananging ampun dipun pirsani saking bobot bebetipun wujudipun oborampe menika nilanipun oborampe menika amargi oborampe menika kangge hangraketaken pasaderekan antawesipun nggih menika Bapak Suhardi dalah keluarga agengipun kalian bapak mujiman tuwin ibu saha keluarga agengipun khususipun. Langkung-langkung dumateng wonten ing dus uh, desa Suka Majeng menika wonten ing tratah Telomoyo dateng wonten ing mriku ugi wonten ing tratah Unit Sedasa. Kanthi menika mugi-mugi pasrah atur menika saged dados manfaat migunani ngenteng akan buat karepotan pun non injih bopo mujiman tuan ibu sewa keluarga agengipun. pun salah jengi pun minongko puputing rembak atur pasrah kawulo wonten ing kesempatan wali matul urus gih meniko pawiwahan upacara serasrahan serahan meniko mbok pilih anggenipun pun atur raken atur pasrah tasih kata cicir cewet ciwani atur soho kirang pranani anggen kula matur hawe cupeteng nalar kidunging pemanggih Kau mawantu-wantu nyuwun lumebering samudra pangaksami wusono atur pasrah kalau cekapi wawahul muafik ila akwamitorik ihdina syirat al-mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Matur sembah nuwun dukap adi coro ing selajengi pun gak atur panampi saking penjenang ini pun bapak Karsiti Wuktal kalau Allah Semanggakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin wa bihi nasta'inu ala muridina wadin assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi rasulillah jema'in amma ba'du wonten ngarsanipun para alim poro kiai ingkang tansah kita tenggo-tenggo menggah pitutur luhuripun wonten pun, pangembating projo satrianing nagari ingkang nyepeng song-song agung wonten ing desa Sukamaju saha desa Wanarja, ingkang tansah kula hormati wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak calon besan Bapak Suhardi saha pangombyongipun lan dipun dherekaken sedaya para panggawa wonten ing Desa Wonorejo ingkang tansah kula beteni wonten ngarsanipun Bapak penghulu utawi Bapak niki saking Kaungah nggih Niki Pak Nanu, Pak Asmui niku nggih. pegawe saking MUI niku. Pak As Kira-kira Pak guyon, Pak. Wonten ngarsanipun sedaya sesepuh lan pinisepuh ingkang tansah kinabekten sumrambah dumateng para kadang paneman Karang taruna muda ingkang tansah kula banggaaken lan kula tresnani. Sadèrèngipun kula minangkani pamundhutipun ing kagungan dalem Bapak Mujiman Sangsak keluarga. Langkung rumiyin monggo kita ngaturaken raos syukur wonten karsanipun Gusti ingkang murbah ing Allah Subhanahu wa taala bi kaulina alhamdulillahi rabbil kita sedaya Sedanten ing enjang punika tasih dipun paringi. pinten-pinten Kamatan sahokanikmatan, arupi nikmat sehat, nikmat panjang umur, katiti Kitos Daya, saged nindaki punapa yang keng dados, panyuiwipun bapa mujiman tiangsa keluarga kanthi kalis Nirsambikala amin Allahumma amin. Shalawat Soa salam Katur wonten ngasanipun Nabi Aur zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, wa ala alayhi sayyidina Muhammad. Mugiyo kita sedoyo, kata tepakan dadas umatipun, ing dunya dumugi wonten ing yaumil kiamah mangkeh, pikantuk syafaatipun amin ya rabbal alamin. Panjanani pun, Bopo Suhardi, lansak pengom yongi ing wau ngajeng, sampun, ngaturaken atur pasrah ingkang dipun salirani panjenenganipun Bapak Sulestiyo kanthi tata saha titis lan wijang pramila ing riki kula minangkani panyuwunipun saking Bapak Mujiman kapureh nampi punapa ingkang dados aturipun panjenenganipun Bapak Suhardi bilih angka sepisan ngaturaken salam saha taklim pramila ing riki Kula minangka panyuwunipun Bapak Mujiman tiyang sak keluarga kula tambahi kanthi wa Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dungkap Dhumateng salajengipun panjenenganipun ugi hangaturaken calon putra pinanganten kakung ingkang dipun paringi asma menjenjih Tri Her Sukoco SE SA, ing sak mangkih badhe dipun ijab saha qabulaken panjenenganipun Putri saking panjenenganipun Bapak Mujiman ingkang paring asma mujianti ST. Pramila kula ingkang menangkani, kula tampi kanthi leganing manah lan kula tampi kanthi asta kekalih boten enten ingkang anguciwani. Lan sak lajengipun panjenenganipun Bapak Suhardi ugi beta bebetan utawi oleh-oleh Ugi ing riki kula ingkang menangkani, ugi kula tampi kanthi bingaing manah mboten wonten inggih anuciwani. Dungkap sak lajengipun panjenenganipun Bapak Suhardi ngaturaken calon putra pinanganten mbok bilih wonten ing laladan telomoyo ing riki supados dipun paringi ular-ular utawi pitutur Mugi-mugi anggenipun bina rumah tangga ing sakmangke dados rumah tangga ingkang sakinah mawada warohmah. Amin Allahumma amin. Pramila bapak mujiman boten atido-tido ing sakmangke anggenipun badhe ngulawentah saha tangga tepalih lan sanak kadangipun. Bapak Ibu sedaya tamu undangan ingkang tansah kula hormati kados mekaten anggen kula nampi mengga pasrahipun calon putra pinanganten kakung ingkang sampun dipun salirani panjenenganipun Bapak Rahmat kathah kelepatan angin kula matur kula minongso minangka manungsa limrah jajan kinggang saking klepatan pramila kula agunging samudra sih pangarsoma kanthi nutuping atur nggih menika Ratu Majapahit Raden Brawijaya nggadahi Patih ingkang dipun paringi Patih Gajah Mada. Awet kula menika namung manungsa biasa, pramila sedaya lepat kula nyuwun ngapura. Akhiru kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kula aturaken pranata adicara